Durwati papan liar satemah katon rupa amargi saking harjaning guru toto tuhu poro kawaning projo samyo ayem tentrem uripe nir loeng durjono juti cacing lantanan tuk papan Arjo negoro kang tepi saking parang muko negoro Durwati jenengan empuh basan gedio bore padang jagati dhuwur kukusi adoh kuncarane ampuh kaprebawani nuju hari sukromanis Prabu Kresno sesarengan ingkang roko manggura Prabu Baladewa ing sedya ngrembak BPJS ketenaga kerjaan ingkang kawentar sinebat badan pengelola jaminan sosial utawi BP Jamsostek bek ambelabar kang sami sebo sang noto Prabu Kresno ngudi sigro tumuli medhar sabdo pangandika para nayaka praja ngungkungaken jangga nilangaken karno pratelan Prabu Kresna terang truwaca andaran BP Jamsostek kapirang dados gangsal golongan jaminan kecelakaan kerja, jaminan kematian, jaminan hari tua, jaminan pensiun, jaminan kehilangan pekerjaan dene utamaning noto Bir Budi Bawaleksana negara Durwati mbabar kawruh program BPJS ketenaga kerjaan kanthi pengangkah sentono loro projolan kawula tasih tansah suko basuki sembah kalbu yen lumintu dadi laku manggih hayu ayem tentrem kang tinemu noto mandura Prabu Baladewa rena ing penggalih mangkono lamun dereng kawiyos ing lisan